Kula ya matur nuwun. Kula ki ya kulino nonton panjenengan saka YouTube. Kula nggih saderenge nggih ngapunten wong. Saestu niku kula nggih remen sangat mireng pekabaran buka teng Facebook niku kok. Nggih. Buka. Niku Iso Facebookan lho, Rek. Mana nang iso Facebook. Kowe sing nganu buka Facebook terus ana apa? Ana apa? Aku dhewe tak buka Facebook ku jenenge Nanang Merem. Nggih niku saestu mboten gawe-gawe. Iya. Aku ki tak buka ki sapa ki? Tulisane mung merem. Ngono tok iki. Aku bingung wah jebule anak lanang. Weh. Lah nggih to, Pak De, alhamdulillah sehat nggih, Pak De. Alhamdulillah saiki kok dadi trotoar to kok putih ireng ngene iki. Trotoar kuwi Lah, iki jenenge sing Kula nggih anu Pak, mantun putus cinta nggih ngeten iki, Pak De. Waduh. Ya Niku Allah. Niku wau Putus cinta. Mriki nggih pados hiburan kalih ya mbok menawi nek rondo-rondo mriki enten sing kecantol kalih kula ngoten. Wah, Mbak Wida ya iso lho kecantolan. Wah, lah Sing jane Mas Bayu ana sing rondo. Aja nyepelek sing jeneng Dewi Gendari iki topo. Wida, gelemo karo iki. Wis to, tak tanggung mesti raimu diobok-obok. Ya ora ya. Ya ora. Oh, ora tak diobok-obok nek titik ambune wis ketok kok. Aduh. Ya Oh, iki ayu. Iki Nggih. mergo wangi. Ora. Wah, dereng kantenan lho, Om. Lho piye ta, Om? Dereng Saiki kantenan. Parfum kok ya. Oh, wangi niku dereng menjamin dereng Wah, kantenan biar ayu. Apa ya ya? Lho, lah nggih. Kok ngono? Aku weruh menungso sombonge ra umum ya lagi siji iki lho. Ngeten iki nggih, damel intermezzo Wah, Pak ya, betul. Gareng. Lah Nggih. nggih. Heeh. Wah, nek ngeten iki ya mboten wantun. Oh, kayak rawani piye? Maksudnya rawani piye? Lah lek kula numpak sepeda motor eman montore, montore gek motor apik, gek kreditan sisan e. Lho, Wah, ya. cilaka mengke. Ya ora apa-apa demi Eka, demi perempuan yang cantik kok. Anu bawa Nggih. Kangenku Tanpa Upama. Kowe gandrung Nggih. Eka. Mas Nanang gandrung Mbak Eka. Ayo. Wah, iki Wis bengi iki Eka mek-meken los setrum. Ya saurunge ya telatenono Mbak Eka iki sing gandrung ya peteng dedet lelimengan. Saderenge ngapunten. Mas Gareng ayo. Ini. Ya Mas. Mangkene iki rasane ngati rasa risih suwe ora dipilih masem-maseman yo janji kopet aja lalen piye supaya kaje sajake karo kali kewajibane. Halo, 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 halo. Yo, deplor jak seru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mas Gareng, Dawuh. Dalu menika kula kalian panjenengan nderekaken keluarga agung almarhum Mbah Guru Kiji. Nggih. Menika. Ngasokaken utawi ngesokaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Jagat. Leres, Mas. Awit sampun dipun paringi nikmat ingkang semanten agengipun. Leres, leres. Wabil khusus menika niatipun Pak Haji Estu Hari Subagio sak Kukuban namung kepingin atur lipur dhateng para warga masyarakat gitu. Nggih. Utaminipun wonten daerah pilihan utawi dapil 11 Kabupaten Nganjuk, tuwin Madiun Kota, tuwin Kabupaten Madiun. Leres, Mas, leres nggih. Tur dasaripun Pak Estu wis ngrumangsani aku dudu duweke keluarga wae, ning uga duweke masyarakat. Karena beliau termasuk apa ya? Anggota legislatif. Nggih, mila sampun anggadhahi prinsip pamong sing becik ora butuh diladeni para masyarakat, ning pamong sing becik ngladeni apa sing dadi kebutuhaning masyarakat. Betul, Mas. Jadi beliau sudah bisa empan papan. Lah niku, Mas, nggon empan papan kuwi adane sok rada angel, gampang diucapke ning angel dilakoni. Betul. Gitu, kados Pak Estu menika anu saya dipercaya niku malah saya sak ngisore masyarakat sing dadi rasane. Loh, ya sesuai karo statusnya. Statusé napa? Karena beliau itulah wakil rakyat. Nggih. Wong jenenge wakil ki berarti rakyatnya tuh ketuanya, beliaunya sebagai wakil. Nggih. Dadi yo apa perintah rakyat, apa sing dikarepke rakyat, beliaulah yang mengutarakan di dewan nanti. Nggih. Heeh. Pancen nggih anu kok, Mas. Napa niku kembang karo cangkoke ngoten iki. Lah, kudu cocok Nggih, sesuai. Sesuai masyarakat ya ngono, aja mung nuntut hake wae, ning kewajibane ayo padha dilakoni. Nggih. Utaminipun niki anu himbauan saja. Nggih ning Tahun ngarep niku wis manjing tahun politik. Nggih, gitu. Muga-muga berjalannya tahun politik Indonesia tetap tentram, aman dan nyaman. Aja nganti padu mung karana beda penemu. Wah, Aja nganti pegat karana beda pendapat. Betul, Gitu. betul. Merga kabeh niku wis ketalenan karo Bhinneka Tunggal Ika. Niku Nadyan sing baku. Ini tetep siji. Pun pokoknya angger pun menganggap kita saudara, apapun bisa dimusyawarahkan. Napa malih niki bar mengeti Hari Pahlawan. 10 November. Nggih, Ya ta? nggih. Lagi wingi dipengeti. Aja nganti napa niku awake dhewe iki paribasane nampa klasa gumelar. Pahlawan niku ora eman totoh jiwa raga gitu. Nggih, nek sik sakniki kula takoni, pahlawan niku napa, Mas? Pahlawan niku ya sing wis gugur, pejuang sing wis gugur to, Mas. Nggih, niku pun bener. Nggih. Ning yen dijlentrehke pahlawan, jadi tidak mudah menyandang gelar pahlawan. Karena pahlawan itu sendiri artinya luar biasa. Apakah arti dari pahlawan? Pahlawan, pah itu paham betul dengan apa yang diperjuangkan. Jadi boten waton ning ngangge wewatonan. Leres. Nah, la La lakukan perjuangan demi nusa dan bangsa. Ora mung keluarga. Nah, tidak untuk pribadi maupun keluarga, tapi untuk nusa dan bangsa. Yang lebih penting lagi untuk menghilangkan gender, niku wanita pun bisa disebut pahlawan apabila punya jasa terhadap nusa dan bangsanya. Leres. Jadi mboten enten pahlawan kudu kakung, mboten, wanita pun bisa karena Bocah cilik wae ya iso. Nggih. Nggih ta? Mila kanggo mengeti Hari Pahlawan karben saya napa niku nuntumke persatuan dan kesatuan to, Mas Gareng. Nggih. Kula tak nyuwun diaturke lagu-lagu perjuangan. Cocok. Mangga, iya ta? Diaturke lagu-lagu perjuangan menghormati para pahlawan sing wis ndisi awake dhewe berjuang kanggo nusa bangsa dan negara. Dari Sabang sampai Merauke ditutup Halo Halo Bandung. Oke. Monggo, ayo. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Garuda Pancasila, Akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, saya adil makmur sentosa. Nilai bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengannya. Sekarang telah menjadi lautan kali. Merdeka! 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 Alhamdulillah. Wah, jadi panas nggih wanci pun para esuk ning panas semangat. Lah nggih no. Wong lagune iki lagu-lagu perjuangan. Awake dhewe ora isin. Nggih. Awake dhewe niku mung kari neruske, nggih ta? Nggih. Mila napa niku sesuatu yang sudah ada dan kembali tidak ada niku tidak bisa tergantikan. Betul. Isone mung neruske. Kados Neruske. Kang Ramane Mas Gareng biyen ya Gareng. Betul. Panjenengan ora iso nggenteni kaya Kang Rama. Leres. Nggih ta? Ning Leres. panjenengan saged neruske apa sing dadi kabisane Kang Rama. Nggih, mula bab telung bab niku ampun kelewatan karena tiga bab itu tidak bisa akan kembali lagi. Nggih, apa ta? Tiga bab, tiga hal yang tidak bisa diulangi atau kembali lagi. Satu, Siji, waktu, loro, kesempatan, ketiga. Yang ketiga itu tentunya rezeki. Jadi bab telung hal ini jangan sampai kelewatan. Kalau kelewatan tidak bisa kembali lagi. Nggih. Dadi Leres. ning ki kurang cocoke nggon iki siji iki. Kurang cocoke piye? Lagunya sudah baik. Ning gandeng iki medianya media wayang kulit ya aja iki lak gamelan iringane. Leres. Ya saire disesuaikan to, Mas. Oh nggih. Maksudnya pripun, sing kurang pas nggo napa? Iki mau lak basane Indonesia. Nggih. Wong iringane iki karawitan gamelan. Lho, dipadukan kan ora apa-apa. Ya dipadukan kena, ning saire iki dijawake. Contohnya lagu napa? Sing terakhir iki mau wae, wis. Halo, halo Bandung. Lah iku dijawake. Contone Lho, lah kuwi piye lagune? Halo, halo Bandung. Dijawake iso. Piye? Apa wartane Bandung? Mbok kutha Jawa Kulon. Mbok kutha ya, Pak? Ibu kota. Oh iya. Ibu kota ki mbok kutha. Mbok kutha. Heeh. Terus? Apa wartane Bandung? Mbok kutha tandha mata. Kok tandha mata? Kenang-kenangan. Oh iya. Wis suwe aku ora ketemu sliramu. Saiki wis dadi ngaso mangan geni. Sekarang telah menjadi lautan api. Lah ya lautan ki ngaso mangan. Wah, aku ora tau kerja pabrik. Oh, anu to. Laut, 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 ngaso mangan. Ngaso mangan. Api geni. Oh iya. Terus? Yo anak pring rebut meneh greng. Mari bung. Ayo bung ki anak pring. Oh, malah judege sing ngrungokke. Wah, oh diajari pinter ora jegos marai kok. Mas, Mas Oh, Gareng. Nun. Nganjuk niku gudange budaya lho. Loh, ora budaya tok ya budaya, Bu Agus. Oh, ora kok jeneng wong. Budaya niku kabudayan. Oh lah, sing cetha Sak kabudayan. cek-ceke priyayi iki mesti sak ora-orane iso nembang. Leres. Aku tak nyoba swantene kadangku iki, aku disusul Sapa, Mas? Mas Nanang. Oh, nanaku nana minal kosirin ki. Mas Nanang menika nuwun sewu seorang tunanetra, ning suarane dening Gusti Kang Nyipta Jagat diparingi luweh. Iya, lah, aja yak-yakan to kowe. Oh, wis madang. Wis padang. Mila mriki Mas Nanang. Lho, lho. Waduh. Eh. Cobi Mas Gareng itu anu ya monggo. Wong wah wis jan goleke gawean wong tuwa. Lho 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 lho. Padang-padang degelmu mlocot kuwi. Wong kaya Sing jenenge kuwalik kowe kene. Malah kono sing ngarep. Kok malah aku sing dituntun. Gusti Allah nek arep paring rejeki ora kurang dalan. Mula kun fayakun kuwi wis. Aku ki di WA dheweke iki saka sapa? Bar tak buka terus ana tulisane status ngono. Kula sesore iki mau wis batin lho. Heeh. Iki bojo kula ya tekon. Apa? Kuwi sapa to, Pak? Kok blangkonan ning kono. Lho lho lho. Kok tak kira nek mondol. Kok mburi iki kaya cak mondol. Kowe iki ora iki tokoh pewayangan lho. Lah sapa? Destro Rastra. Iya. Ini duwe keampuhan. Mas Nanang. Kele kele le, kele. Oh. Kowe nulis status jenengmu mbok tulis apa? Saderenge ngaturaken ya gampang anu Om, kok mengke kula critani. Oh lah. Niki saderenge sugeng enjing nderek pitepangan Mas Bayu. Nggih, Mas Kula Nanang. niki saestu. Pundi Pripun? uange ngendi to Pak Gareng? Ndak patek cethok kok. Nggih. Wow, saestu kula ngefan jenengan niku ket jaman indil-indil ngantos ondol-ondol. Dados niku Dadi ondel-ondel tadi. Semerep panjenengan niku teng YouTube Sumerep! mawon. Tembungu sumerep. Maksude ki semerep suarane ya Apa sing semerep. jeneng sumerep iku kudu anu to. Ya Teng atine nggih semerep krasa bareng kula rungokne suarane oh Om Bayu ternyata bagus wonge. Wonge godhek, Alhamdulillah. wonge godhek wok simbar jojo. Jan ora ini godhek tok. Lah ya. Mboten, mboten. Kaya gendruwo. Mboten. Nggih Mas Nanang kula ya matur nuwun. Kula ki ya kulino nonton panjenengan saka YouTube. Kula nggih saderenge nggih ngapunten wong. Saestu niku aku kula nggih ruwemen sangat mireng pekabaran buka teng Facebook niku kok. Nggih. Buka. Niku Iso Facebookan lho, Rek. Mas Nanang iso Facebook. Kowe sing nganu buka Facebook terus ana apa? Ana apa? Aku dhewe tak buka Facebook ku jenenge Nanang Merem. Nggih niku saestu mboten gawe-gawe. Iya. Aku ki tak buka ki sapa ki? Tulisane mung merem. Ngono tok iki. Aku bingung wah jebule anak lanang. Weh. Lah nggih to Pak De, alhamdulillah sehat nggih Pak De. Alhamdulillah saiki kowe dadi trotoar to kok putih ireng ngene iki. Trotoar kuwi Saiki jenenge Kula nggih anu Pak, mantun putus cinta nggih ngeten iki Pak De. Waduh. Ya Allah, niku wau putus cinta. Mriki nggih pados hiburan kalih ya mbok menawi nek rondo-rondo mriki enten sing kecantol kalih kula ngoten. Wah, Mbak Wida ya iso lho kecantolan. Wah, lah Sing jane Mas Bayu ana sing rondo. Aja nyepelek sing jeneng Dewi Gendari iki topo. Wida, gelem karo iki. Wis to, tak tanggung mesti raimu diobok-obok. Ya ora, ya. Ya ora. Oh, ora tak diobok-obok nek titik ambune wis ketok kok. Aduh. Ya Oh, iki ayu. Iki Nggih. mergo wangi. Ora. Wah, dereng kantenan lho, Om. Lho piye ta, Om? Dereng kantenan. Parfum kok ya. Oh, wangi niku dereng menjamin dereng kantenan biar ayu. Apa ya ya? Lho, lah iki kok ngono? Lah, kadung kula wambu parfuman wangi tibae. Wah, wah, wah. Wah, Apa kuwi? Wedhus njuk. Ayo malah cilaka to. Omahmu karo kene ado apa cedhak le? Nggih radi tebih niku wau kula sepedaan motor ki ambak. Weh, Dian. Kuwi rek, kuwi rek. Melayu. Kuwi jenenge ngece kuwi. Melayu 80. Weh, Dian. Sesuk tak bacok tenan lho saiki. Kok nesu apa to? Kemekine ra omong kuwi biyen iki anggere omong ngene iki. Lah ya nek kersane sing nyipta urip sapa awake dhewe arep maido. Lah wong aku ki numpak kendaraane wedi kok iki so mlaku pira? Lho, 80. Nganggo nyawa apa ora kuwi? Niku langsung Mas Gareng mengke nek kula mula sinden-sinden nek pengen kula goceng nggih mayar. Ngebunuh diri apa piye? Iki sing mesti nggih niku jurusan akhirat niku. Ah, ning tenan aku pendak biar dalang mesti diampiri karo si Nanang iki. Nggih, heeh ya nderek tepang Gladiwano ya Mas Nanang. Nggih, Mas Bayu kula alhamdulillah. Mancing dadi sedulur ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Ngancune ya disusul. Amin nggih. Kula nggih nderek bingah istilahe nderek seneng lah. Wong men dalu niku kula ningali jenengan teng YouTube mawon. Ternyata saged bertatap muka. Lah iya toh. Saged. Kita bisa bicara empat mata. Ah nggih. Nemen. Nemen. Ngono. Ada suwe-suwe bocah iki. Kula Ya. mireng pekabaran Pak De Gareng kok bar duwe gawe ya. Lho lah kok ngerti? Semerep wah jan megah masyaallah. Kula mambu kok, Pak. Oh alah Nggih, nderek telek bingung. Pripun Mas Gareng rak ya mambu to. Nggih. Mambu lemah. Lemah nggih. Ora ning ngene, kanggo tombo kangenku le suwe ora ketemu. Kowe kepengin iki bengi iki kepengin nyumbangake apa kanggo keluarga besar? Niki sinten ingkang Mbah. kagungan hajat? Niki Kula Menika swargi trah Mbah Guru Kiji. Suwargi Mbah Guru Keji. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Dr. Haji Estu Hari Subagio Bapak SEM. Hestu, nggih mugi-mugi semoga sehat walafiat. Amin. Amin. Banyak rezekinya, besok kalau banyak rezekinya nanggap Pak Bayu lagi. Amin. Bintang tamune nek saged nggih Om Bareng Sumarbagio mungkin tambahane Nanang PC. Ya ora ya. Utawi Nanang PD. Nah, PD ngoten mawon, percaya diri. Oh, senes. Lah apa? Peteng dedet telu limengan. Nggih niku. Niku pasti. Ning iki keluwihane Peteng nggon mripat ning atine padhang. Padhang. Nggih, Ah. nggih Mas Bayu. Tenan iki jujur. Nggih. Wis duwe bojo apa urung? Kula Heeh. lah kula ngendika lek pados rondo niku nggih otomatis nggih tasik bujangan. Oh, Mas Gareng ora ngrungokke. Nah, nggih. Ora lagi pados rondo. Kula niku tiyang temen Mas, umpami kula pun gadah nggih mboten wani neko-neko, mboten wani melanggar pager ayu ibaratnya. Ya mesti wong kowe ora weruh. Ora kok kuwi. Lho nek sing penting iki atine nek tetek ya ngono. Tetep apa nglanggar pager karo ora apa ngerti dheweke. Oh ning tenan. Oh ya, tak puji-puji tak ketemu jodohmu ya, Le. Amin, amin ya robbal alamin. Pangestunipun Pak De. Wong ki mesti duwe kekurangan ning ya duwe keluwihan. Gadah kelebihan. Tutupen kekuranganmu kanthi keluwihanmu. Nggih. Ya. Ayo Mas Nanang, sakniki arep nembang apa ning tak jaluk ben dikancani karo sing DRA kuwi. Wah, ngoten. Heeh, tak goleki kanca sing jare wis tau rabi mau lho. Wah, nggih niku remen kula, siap. Mbak Wida ya rene Mbak Wida. Monggo, monggo katuran jumeneng Mbak Wilda. Wida kok Wilda. Wilda. Teruk, teruk. Teruk dik. Ayo. Ngetan bali Apa sakane kelakon ngono. Nang, nang. Sadurunge tepungan, Nggih. kowe lak pinter gagas, pinter ngraita. Nggih. Wida ki pawakane piye? Peh pawakane nyenengke banget. Peh Piye? saestu, kula wau ngethuk ngantos meh bledru nggih nyawang niku kok. Saestu. Astagfirullahaladzim, Oh. Gusti Allah. Lho piye kok iso nganti nganu ki? Piye pawakane piye bocah? Jan, suweger mbokmu. Anu, dhuwure pira? Kira-kira dhuwure pira kuwi? Wah, kula mboten saged niku wau kula mboten patek namatke nek perkawis dhuwure niku sing kula namane nggih ger mbokmu. Lah niki ponten ngajenge jenengan iki Mas Nana. Nggih, mambu kula. Lah yen kowe mambu diguang wae. Oh, Kaya tepungan dhewe, tepungan dhewe kono. tepungan. Nggih. Nderek pitepangan utawi salam kenal Mbak pinten Wirda. Wida. Tulisane ndak cetha. Oh, wah. Oh, nada sing nulis kok. Aduh. Mbak Wida. Mbak Wida sayangku cintaku, Oh. pujaan hatiku, belahan jiwaku, belahan Gandeng dadaku. sampean langsung wani ngerayu Mbak Wida niki. Mbak Wida, niki Nggih. mangaturke Mas Nanang. Oh, nggih. Ya, niki. Kene Mas Nanang niku ora ketang mung dienggo mundhut apa Nggih. minyak Oh, ya rezekimu nang. Nggih, matur sembah Sing nuwun. melek ora entuk, sing merem malah entuk. Matur. Lho, Pak Gareng. Winginane niku nggih saestu lho, Pak. Saestu apa? Lho, mboten ngoten. Kula winginane musim korban ngoten nggih ajenge pados mata wedhus kersane melek ngoten tenang sang. Oh, ngono ya. Ndak usah andah-andah kowe mari ndak leh duit ngono lek. Ya. Oh, dienggo gaman, dienggo gacuk, dienggo modal. Ya ora ya. Wong picek kok nggo modal iki. Ya mboten to, mboten modus niku namine. Modus, betul. Nggih to. Ora, Mas Nanang itu hanya mensyukuri nikmat sing ditampa. Nah. Nggih, leres. Kuwi. Ayo Mas, panjenengan arep nembang apa? Niki kula tak nembang sesuai kalih keinginan kula. Oke. Apa? Kersane jaiponge nyambut damel. Oh, wah. Peteng dedet leliwangan. Wah, mboten, mboten. Niku dereng niku dereng niku tasik digarap dereng 100% nih. Oh, iya. Mengke gampil mengke. Ya pripun, Mas? Mendem wedokan. Wah, Mumpung niki tasik teng pelok. Terus niki ya anu ya, Mas. Nggih. Niki kanggo mengenang almarhum pencipta mendem wedokan. Sinten? Suwargi Cak Dikin kala Innalillahi wa wingi inna ilaihi rajiun. Kala wingi nembe kemawon Kapundhut. tinimbalan sowan wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Jagat. Nggih. Dungane para seniman lan kabeh para masyarakat mung siji, husnul khotimah. Amin, amin ya Swarga rabbal papanipun. alamin. Swarga, swarga. Amin. Nggih. Mbok menawi kathah ingkang dereng mireng nggih, Mas. Nggih. Nggih saestu kula dereng mireng saestu niku Mas Bayu. Niki salah satu karya beliau, panjenengan nyanyekke kuwi mengenang beliau, tegese panjenengan napa niku ngakoni Ngakoni. Nggih. Karya beliau itu iso golek sandang pangan sing Sandang ditinggali. pangan, nggih, leres. Swarga cadangane. Yo. Nggih, monggo. Mendem wedokan. Monggo. Aneh. Yo. Mbok aku njaluk dikawinke. Jas. Jan suarane kowe jebul nyolong pethek cara Jawane. Apa sampean nek muni sing penak to Pak Gareng sampean? Apa? Kula peh ngetene sampean lokke lho. Ngelokke apa? Nyolong kethek pripun to? Nyolong pethek. Pethek iki gumunke ngono lho. Oh, kupinge ya bosok bocah iki. Lah mireng kula niku au nyolong kethek. Nyolong pethek, nyolong kethek. Lah kethek wis ngelem. Wong edan. Salah neh. Apa salah? Aduh. Mas Gareng, Apa? Ngamping-ngamping ngene ngono sing nuntun jenengan kok nek ngatene. Aku lali. Pun aman kok. Urung tak- Ngamping-ngamping iki jogone kono ku nek salah langkah. Oh. Mboten, pun aman. Nggih, hati-hati ya, Mas. Nggih, aman. Alah, cakep. Cakep maki kejengkang mbok lah. Iya. Mboten jembar niki kok. Ah, nggih, aman. Ya. Monggo. Sing penting ana nyawane. Yuk. Yo. Ali lali. Simbok-simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno. Simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Dole dole dole. Ayo, ayo, Pak De. Tani abang dicampuri apa parutan. Dole dole rabi gampang paling penting duwe gawe. Aduh simbok kawinan aku iki mbok wis mendem bedoan. Ya. Aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen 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 ketemu. Ora gampang. Ngono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahi. Dua kali. Yo. Yo. Mbok jembok weteng kowe ana ketan aku tukono. Simbok simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Katur kanca-kanca WMC Wayang Mania Community. Oke. Yo. Paling penting. Hey. Aduh simbok gawean aku iki mbok wis mendem wedokan. Ya. Aku sing ora bisa turu awan bengi pengen ketemu. Ora gampang kebetulan kudu bisa golek sandang pangan. Yen nuruti mendemmu apa bojomu mbok pakani aku. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. Iya kami dengan ibu ini muga wae bisa pacaran. Yo. Hot. Terima kasih, Mas Rul. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo Mas Anang. Para Hasan Prawit. Aduh, Bapak Ibu. Ngeten iki ngapunten Mas Bayu nggih. Pripun Mas Anang? Derek ajar. Wah, nggih padha kula ya ngajar. Kok pilih suwantene radi blero-blero. Ora wis apik. Nek jenengan lenggah aja ado-ado saka kono. Mboten. Oh, tak niki wau tak kintunke kanggo Mas Sukri Hono Caraka. Oke, kowe malah kepidak sinden. Kene kene sing kene kene Ya kene. wis tak tenang e, Om. Wah, iki lho sing diarani tontonan ya tuntunan ya iki. Awas lho nek mriko. Tontonan yo tuntun. Lah iki lho. Aku arep nyimpingi Pak Bayu arepe. Aku wedi yen kejungkel ning kene tak tataki aku. Nggih, niki tak kintunke nggo Mas Sukri. Nggih. Iki lumantar live streaming. Live streaming. Kagem Bapak Yoga Mandira. Nggih. Nggih. Kula kintuni. Terus Mas Budi Santoso saking Gunung Sindur Bogor ugi nyimak. Oh, nggih, nggih. Pak Martono Bojonegoro nyimak. Mas Pur Cepu nyimak. Nggih, matur nuwun. Sembah nuwun. Nggih. Penggemar kabeh kowe. Kowe coba kowe ning kono ya. Ndak wis aman Mbak padha. Eka, ayo ini. Monggo, monggo, ayo. Jebul kae. Mbak Eka Suranti. Teko Gegepati eseme berati. Muga-muga tansah tetep. Nata. Jebul kae. Lah iya. Oh, jare nganggo sendal pancing. Iya. Wah, jan wis iki regeng sing mirsani akeh dasare terang. Mergo Pak Estu pancen nyarani apa ngekeki syarat tenan iki. Apa, Mas? Ora udan mergo ngejak pawang udan iki. Iya. Mas Nanang, ayo jumeneng sik. Oh, siap. Wah, ngono lho. Mas Gareng, ayo jumeneng. Siap. Wes yo. Oh, wis ta. Wes iki Mbak sapa, Mbak Eka Suranti? Nggih. Mbak Eka Suranti pasuryane. Oh, lah iki yang ndak lemu iki. Wah, iki lek wis lemu. Bener ya. Oh, jan. Apa kowe wis tau gagapi kok ngerti lemu? Aku ki mung nonton tekan YouTube, ning cara bertatap muka ya lagi iki lho. Ki nembe niki, Pak Dik. Lah iki lagi ketatap ya lagi. Saiki tatap muka, sesuk ketatap jendela ya. Ya ampun tak sampeyan. Kenalan sik karo Mbak Eka. Ayo. Selamat pagi, Mbak Eka Suranti. Betul. Selamat pagi, Mas Nanang. Pripun kabare, Mbak Kayune? Alhamdulillah kabarnya ngapik. Wah, alhamdulillah. Nggih. Jebul yo panjenengan yo ayu, aku nganti kepencut karo suarane sampean. Oh, alah telek, telek. Ora, jenengan apa pirsa kula nek kula ayu ngoten? Oh, semerep. Kula lek ningali wayang kok bintang tamune Mbak Eka Suranti. Wah, langsung kula lak ngedep. Mancal sepeda motor budal dhewe. Nemen. Nemen. Iya. Aku weruh menungso sombonge ra umum ya lagi siji iki lho. Ngeten iki nggih damel intermezzo. Wah, iya, betul. Gareng. Lah Nggih. nggih. Wah, nek ngeten iki ya mboten wantun kula. Oh, kayak rawani piye? Maksudnya rawani piye? Lah lek kula numpak sepeda motor eman montore gek motor apik, gek kreditan sisan e. Lho, Wah, iya. mecilaka mengke. Ya ora apa-apa demi Eka, demi perempuan yang cantik kok. Anu bawa Nggih. Kangenku Tanpa Upama. Kowe gandrung Eka. Mas Nanang gandrung Mbak Eka. Iya. Wah, iki Wis bengi iki Eka mek-meken los setrum. Ya saurunge ya telatenono, Mbak Eka iki sing gandrung ya peteng dedet lelimengan. Saderenge ngapunten. Neng mboten pengalaman tangga kula enten nggih sami. Piye, ngapa? Nggih. Niku ajeng adus. Heeh. Keramas. Keramas itu mendhet sampo. Lah. Lah disampo muntuk ngoten. Lah ning kok ora saya lembut malah saya kaku. Lah jebule Jebule iki kleru sabun sirih. Ya malah lara kabeh niku. Malah. Malah. Lah, ayo. Coba. Kangenku Tanpa Upama. Ya. Kangenku Tanpa Upama. Jos luar biasa. Hebat, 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 hebat. Suaramu apik lho kok ya awet urip lho kowe iki. Piye ta? Wah, nek wong awet urip alhamdulillah kok. Sing Alhamdulillah. ngrungokke suarane dheweke iki iso awet urip ngono lho maksudku. Oh, iya. Lah, Duk. Aduh. Nano. Mung sliramu kang dadi lenglenge ati. Kakang. Nang, nang ayo. Dalem wong ayu. Serang nang, serang nang. Mbak Eka pepujaning atiku. Wong mosok karo yange kok Mbak iki lho. Maksud yo etok-etoke Mbak asline yo. Dik, Dik, Dik yo Eka. karo dicekel no, karo didemek no. Aku wedi lek keliru. Ajur kowe, ajur kowe. Aku wedi lek keliru. Wes ora, ayo tak Maju sejakah, ayo mek mek Oh, lah. Alhamdulillah ora keliru. Ora iki sing genah, sing tegas wong. Lah iya Ayo, toh. Ayo mek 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 mek. Aman terkendali, aman. Iki lek gareng ya Kakang. Coba Dalam. sawangen, Kakang. Wis tak sawang, jebul sliramu ayu tenanan wong ayu. Jan ora ana wanita liya kejaba amung sliramu. Jan. Semono uga aku, Kakang. Ora ana priya liya kajaba sliraimu, Kakang. Seliramu. Eh? Kok sliraimu? Seliramu kok sliraimu. Ya, ya wedan saiki. Kok capek anu apa kuwi panjenengan gandrung karo Mas Nanang. Iya. Pasien lanang wedok terus ditunggoni gym. Dadi Wedan. Ana wong Romano ditunggoni gym. Nang. Nggih. Iki aku takon. Nggih. Wong kuwi ana kekurangan lan ana kelebihan. Leres. Kowe mesti tajem dalam gagapi. Nggih. Begitu plek demek Eka, kira-kira Eka ki bobote pira? Peh, Berate pira ayo? Mboten saged bayangne, ibarate cara daging no pun layak. Wah, Loh, layak. Layak jual. Peh, mboten saged bayangne kula. Wonge pindah rene, wonge pindah rene. Nggih, semerep. Ngono kuwi ngerti ya. Pak Brebet ngono kuwi ngerti. Ngono lho. Paribasane ngeten iki kula kapejana nderek kula. Aduh, ya aja ta. Eman-eman. Kakang, ora usah dirungokne swara jin kae ya, Kakang. Jam, jam, kok jam. Lho, Ya. lah jarene mau dikancani jin. Wis kono, wis kowe karo Nanang njaluk remuk kowe. Nano. Wos lawas anggonku nunggu. Disawang, bocah disawang nang. Nah, Wis pindah. Kok malah Om Gareng sing tak sawang, jebule ya kera tenan aku. Oh, matane iki. Oh, tiba ya picek tenan, Pak. Ora nyaut. Nanging amung ledo. Jos tenan suarane jan. Bosok. Mboten saestu, Mbak. Nyapa to, Pak Digareng sampean wong Eh. kupingku lho ora apa-apa, Pak, malah mentereng. Oh, kowe iki wis bosok kabeh. Bosok kabeh piye to? Nah, aku ku lak suwe ra duwe partner. Nggih. Kowe iki tak sawang kowe bakat dadi dagelan. Kowe dadi partnerku piye? Gak i? Eh? Loh, Dadi partnere Mas Gareng gelem apa ora? Gelem ora? Alumnine wis oke. Lah niku mengke pripun mengke? Syarate dadi partnerku gampang. Nggih. Cepet mati. Ya ora. Alah, mati mboten masalah, ya mati paribasane kula sing mikul sinten ya mboten roh kok. Nah, kuwi. Kuwi sing bener ngono kuwi. Kok pasrah ngono kuwi. Wong niku istilahnya ngeten lho, Om Gareng, mboten kok kula mboten kok nama kula ngguroni nggih mboten. Wong niku ibarate siap waras ya siap lara. Eh, kene yang ngerti. Lah nggih, siap sugih, siap larat, gelem urip nggih gelem mati. Lah teng napa kok Nek wedi? iki tembungmu yen kowe mati, Ora ngerti sing mikul sapa. Lha wong kowe iki ora mati wae ora weruh. Wong edan iki. Lanang iki oh jane wis lucu to. Iya. Iya wis to. Ayo. Ya, bareng iki wae tengen. Ya, Mas. Ngelingono rikala dina kepungkur. Ki tangane Pak Digareng ngopo lho iki? Kakang. Ngerti. Ngerti lah. Ngerti. Kok iso ngrasake tangan Kokang kakang kacang sing mesti. Iya. Kok ngerti ya tanganku karo tangane kae beda ya? Ayo beda. Kakang. Dalem wong ayu. Loh, ngerti. Sing nyekeli aku ya ngerti lho iki. Lek tangane Pak Digareng ngancres kados tangane Gandharwa Raja Supala. Gareng kok kaya gendruwo. Ngenyek. Eh, ngenyek sampean. Aku dadi kancane Mas Gareng ora trimo aku. Lah nggih. Lah pripun? Kowe piye? Sekarang apa? Golek setrum lanang iki. Eh, Jaluk setrum ya, Mas. Tak Sabar, setrum sabar, sabar. Sabar, tak belani, Mas. Lah Belani wong dionake kaya gendruwo ngono kok. Kaya gendruwo mesake. Lah aku lho, kowe lho. Mesake gendruwone. Lah napa? Kok mesake gendruwone. Wong kok Oh ya. Kaya ngono ya ora gendruwo to, Mas, Mas mesake. Lah, Ya iblis lah saurarane. Wong ngoten. malah saya elek. Kanggo Ya. Sliramu Sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing ati. Ya Mbak Eka, hitung sasi ya. Rindu-rindu tambane kudu ketemu. Lapa mudeng ilahi tinggal. Alhamdulillah. Suarane piye, Mas Anang, Mbak Eka aja ta? Wantene Mbak Eka Suranti weh, suarane jan apik, wonge lemu ayu, aku demen. Wah. Wes iki sing Iki sing tenan lho, jujur, padha-padha lelakine. Nggih. Upama kowe iki Eka iki lak ya rondo. Nggih. Upama kowe dipek Eka piye? Kula? Heeh. Lho, mboten purun. Loh, kok ora gelem piye? Lah beda keyakinan lho, Pak Digareng. Ora beda keyakinan apa? Lho nggih saestu beda keyakinan. Beda agama. Beda agama. Senes. Keyakinan ki? Ha, pripun to wong kula purun, wong Mbak Eka niku mboten purun. Dadi yakin gelem karo ora gelem ngono. Nggih no. Nek ditelateni ra ya. Lateni sesuk ra gelem. Nggih. Ya, makasih, Mas Anang. Sami-sami, Pak Bayu. Iki Kita ngatur tenawala, Mas Gareng. iki didukke ra iki? Nggih, makasih. Yo. Yo didukke. Wah, tontonan ya tuntunan. Boyo ben wong kok senengane kok. Kene kene. Terus. Nutur yo ning ngisor, nutur ning dhuwur. Ayo Tino. Kaya gawa Wis. kresek ae. Wis golek slamet dhewe ngono. Sajake karo kowe kaya saudara kembar ngono lho. Ah tenan ki cah kuwi wis pokoke anggere aku rene ning daerah kene mesti disusul kuwi. Disusul Mas Nanang. Nggih. Sik niki enten awala. Napa? Napa lelagon Ela-elo kali anu kagem anu Mbak Darsini. Lah, lagi. Katur kru FD Solo Kas FC SBA WMC sedaya ingkang mirsani. Nggih. Langsung wonten lokasi nggih saking Mas Faris Toti. Waduh. Wah ora. Mas doleh-olehi 02. Iki ela-elo sing asta sapa? Mbak Darsini. Wah, Darsini. ora muspro lehku nyawer 100 mau. Apa iya? Loh, mau tak nei 100. Heeh. Ora sida mbok potong 50 malih. Ora. Mbak Eka. Nggih. Mbak Darsini dipethuk sak rono. Wah, semangga Bude Darsini. Ayo kene, kene dipethuk terek terek. Mangga Bude. Garwa muda. Jare Sang Prabu Kresna mane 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 putih saranane. Aku mau ngimpi apa ya iso weruh Darsini ngadeg iki. Lah iki ning penyunan khusus kok ya. Wah. Iki karo melerak. Khususon iki. Aku ora nyawang kono gak timbang seneng. Wis karepe. Jane ora ana penjalukan lho. Diaturi kok saestu iki lho. Sing njaluk ngalek direwangi nguyuh ping 3 karo Teguh no. Niki mau mlaku mriki karo gremeng. Ya. Eh? Sarmati. Cek nana. Wih. Lho ora sing njaluk ela-elo ki ora sing joget ning iringane kamu. Tak kira cukup trunonan mau. Niki bejo-bejane piyai mriki niki Mbak Darsini mboten nate jumeneng dalu niki jumeneng. Kanugrahan. Kanugrahan tur lagune lagu nostalgia dangu mboten medal. Nggih, mulai ya diaturke sik ela-elo. Mangga, ya Cah, diaturke. Mangga ya. Ya. Elo biyen kowe ngomong benci karo aku. Sing seben apa sira? Nanging saiki saben dina kowe malah balik terus. Ela elo ela ela elo. Karo aku ora aku nanging saiki ora dinyana sibuk. Isin isin ya. Isin isin ya. Aku tuku sandang karo aku juang. Isin isin ya. Ela ela. Biyen kowe ngomong benci karo aku. Sing sing apa nanging saiki wis malah balik balik tresno. Kowe aja ngono omong sak penake. Nanging saiki kowe sibuk ngrayu aku. Ela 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 ela. Isin isin ya. Isin isin ya. Isin isin ya. Isin ya. Niki Mbak Dar enten anu, enten bebingah biasa. Wah, jan. Rp100.000 ke Mbak Dar sini. Mbak Eka, jenengan wis ngancani entuk jatah. Matur nuwun. Aku yang ngancani, Mas. Eh? Aku yang ngancani. Ya pancen kewajibane kudu ngancani. Wong iki. Makasih ya Mbak Dar, nggih. Eh, Nyenengke nganti iso jegok-jegok barang iki lho. Mas. Iya ta. Perkara nganggo au. Au. 100. Dene le ngancani ora. Oh, ngono kuwi iki tergantung amal dan perbuatan. Ah. Rezeki anak solehah ngono lho. Aku berbuat bola bali ora itu amal. Ya aja nesu. Le gareng, le gareng, le gareng. Apa? Iki lho diceluk Oh, Mbak Silvi. Iki lho, Piye? sing lanang karo sing wedok lomo sing wedok. Lho piye ta? Wis iki lho, ora entuk kok Bayu ora masalah. Sing wedok ngenehi. Malah entuk loro. Loro. Iki wong sing ngerti karo wong tuwa ya iki. Bojone. Kuwi apa? Apa? Jenengan trimo ngeten iki. Ora, kuwi kan jatahe dheke. Oh. Dadi tak cicil sik 200 sik. Oh, berarti niki DP wau. Oh, DP. Oh, DP lek, DP. Nyah baleke. Oh, ora bojomu ngene. Oh. Pokoke tenan wis aku wis tak titeni karo Bayu ki ora tau cair. Bojone sing ngene. Oh, alah. Siji Bayu, loro Sapa? ya wis Bayu tok wis. Arep golek sapa? Ya Mbak Dita rene, Mbak Dita rene, Mbak Dita, Dita. Iya. Maka. Slendro, slendro, slendro. Iya. Maka kene. Oh, Dita rong nembang blas iki. Ya Mbak Dita. Enggal mriki katuran nyanyi. Mbak Dita. Penatane pun ngantasi. Ya Mbak Dita. Ya enggal mriki ya Mbak Dita. Kuwi apa? Wis ben saune-unine. Ayo Teno di deki. Dita kok wis nyo. Oh anu yo tak. Teno. Tak kira nek dhek arep melu joget. Ah, tak dhuwurke arep tak dekke sak karepe. Sing penting bojomu ora protes beres. Mambiat mayo neman gelang alit. Wah. Ya, dibawani sik. Wah. Ya, Mbak, ya, Mbak. Mambiat mayo neman. Mambiat mayo. Piye to, Dik? Aku malah tak kowe iki ngopo? Nyenggaki. Oh, senggak to? Heeh. Oh, lah ora omong. Oh, kok aku nek wis senggak disaut pengendang Rembang ae. Endi? Pengendang Keranggan meten Rembang. Mambung iki piye Rembang. Weh. Pengendang loro sewan kabeh. Ayo. Harus nyimping barang sing kenong ae. Oh, nganu. Iki silian kok iya. Ngendangi gondrong. Ora. Tak kira ngendangi gondrong. Pak izin kok ya. Oh, Pak izin, tak kira gondrong Rembang. Gawane nek iso kompak karo aku ora kompak blas. Ayo aku senggak ngono joget. Nah aku mesti dikacok cah loro kuwi ya. Titen aku. Yo. Suarane. Suarane. Kok ngalih ngopo? Piye to, Dik, kok ngalih? Aku ki anggere karo wong wedok wani wedi aku. Aku tenan kalahku karo wong wedok wani aku. Iya. Gandeng belambiangan. Gending belambiangan iki dirungokke sik. Iya. Segan apa ora? Ora aku ngandhake iki kok. Wah, wis get-geti menungso. Nyarambia. Ngapa? Ngapa kok guyu iki lho? Dik, kalau cinta katakan cinta. Kok cengengesan? Sopo Apa? sing ngomong Lah cinta? nembang karo guyu ku lho. Marake kacau. Jane yo ngempet deh, ora guyu kuwi ngempet asine. Ngempet apa? Gila. Nek wedi wong lanang sing duwe perwira bareng gila. Aku wis dibola-bali digawe gelo lho. Ayo. Wis bayu ora nyawer, ditangonekke aku gelo, TK ki yo marake gelo wong. Ngapa ta? Kameraku tutupi awake sampe gedene iki lho. Kowe linggo geser ono apa ora iso to? Ya. Iya tebeng kok ya. Wes. Ya. Nyarambiai. Wah, pancine metu seko cah. Yalah, senggakane wancine metu sego. Kae lho aku ngomong kuwi lho. Ya senggakane iki cakepane kuwi. Ora iso ora apa. Nyerambai. Ayo. Nusantara. Ayo, ayo, tak syuting. Kowe iki ora kesel to dalan sewengi. Kok iso ngrangkep dadi kameramen? Ayo. Yo aku. Di zoom, di zoom, di zoom. Eh, pecah. Kowe edan. Kene iki. Wah, Wong arep di zoom aku tanganku ora anu. kamera diwae si nonton mumet iki. Oh, saingan to penontonnya akeh aku timbangane nggone Su Channel kae. Ya wanita. Ya, sik. Ya. Banyu Tes. wangi. Tes. Yo, mek kowe karo kowe wedi. Ora apa-apa. Kenang wetan. Matrih pindah. Pindah rene cah. Kolan golek wetan. Kowe iki ngapa kok malah wedi? Lah kaya ingo-ingo. Pak. Rumasane India inguk-inguk. Oh, aku tak ana sing ngancani Pak pokoke. Ya. Maka sing ngancani ya kudu sing padha. Ya. Lor lan kidul alasangkar. Hang kaliryan. Kosek kendange rung muni kok joget. Mbah kosek. Aneh. Belambiangan. Bojone Eka iki pancen ngene. Neno. Belambiangan. Yo. Aja. Tanah India. Gumelyare. Gumelyare. Taman Sari Nusantara. Eh, pelanjangan, eh, pelanjangan. Gumelaring Taman Sari Nusantara. Eh, pelanjangan, eh, pelanjangan. Gumelaring Taman Sari Nusantara. Kelambyangane senang susah. Oh. Wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jam turun temurun ya wis lakon. Kaping langit biru mangke biru ya ora. Mangke aku mangke kandel sumber sekian. Monggo yuk, gelang alit diaturke. Monggo yuk ya. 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 Wis kelakon semene lawase. Isun yari kaget ati. Sepana biangi. Yup. Kula rika kebiasane ati. Alali ala. Negaranya ana pesisire. Sawelas ana watese. Wit yang kapipelem mangga. Raina bengi ya mung katon ika. Yup. Loro papat. Yo. Ya. Terima kasih, matur nuwun. Wah. Nuwun ya, Dek. Eh, wis diratani yo saiki. Malik pilok Mbak Eka Suranti ben Jaipong, Mas Hari. Oh, iki yo tak iki mau ngenteni sewengi lho. Alah. Pokok senengane kaya. Kok tak syuting kok. Bajing loncat, monggo diaturke sik intro cantrik. Buka saking saron. Monggo, ayo. Monggo ayo, Cita. Pengen samapta sik sing kepareng asta kendang. Heeh. Wong kabeh iki ana seratine dhewe-dhewe. Ora iki, ayo kowe le, kowe le. Kowe. Sing kaya tak ajari iki, ayo. Alah alah alah. Lho lah iya. Iki yo peng-pengan kendangane kok. Nggih, wah yo. Iki bocahku. Intro cantrik, monggo. Bocahku iki, bocahku. Apa iya? Lho kira-kira. Monggo ayo ta. Ning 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 ning. Monggo ayo. Hop. Go. Terima kasih. Duwe fak dhewe-dhewe. Eh? Duwe fak dhewe-dhewe. Lah iya, Pokoke no. Lengger jaipong ki ya Eka. Ya iki, Mbak Eka Walang Sangit kene, ngadeg kene. Nyedaki Mas Gareng kene. Mbak turuk turuk turuk. Elai. Ao e ao e Dua loro. Ya, iki ana sing ngersake lagu cewek gaul. Wah, iki ya fake dheweke iki. Nah, ning ditayubke sik. Oh ya. Engko sing joget gen Mas Gareng. Oke. Nah, buka saka bonang ya, Truk. Nah. Ya, coba diaturke. Buka saka bonang. Monggo. Ayo, monggo ta. Tak kirimke dulurku Mas Yogi. Ya. Lo la lo lo li. Ya. Cewek, cewek gaul. Cewek, cewek gaul. Yo. Eh, oh, ah, oh, eh. Yah, irama seger jalan, Bapak ayo. Yup. Eh, oh, ah, oh, eh. Has. Yup. Ah. Eh, oh, ah.